Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak. Bertemu lagi dengan Bapak Guru Irfan, Bapak Muhammad Rasulullah, Guru SD 1. Baik, kali ini Pak Irfan akan melakukan pembahasan ujian sekolah SSG ya. Baik, langsung saja ya, kita menuju ke soalnya. Soalnya seperti biasa, yaitu pilihan ganda dan uraian ya. Langsung saja saya naikkan. Kita lihat ini ya, soal nomor 1 ya. Masih pilihan ganda ya, soalnya pilihan ganda. Sekar Asmaradana, ini lagu Sekar Asmaradana ya. Tembang Asmaradana iki kelebu tembang Macapat ya. Nomor 1, tembang ing dhuwur iku kelebu apa? Ha ya, maya mun disampeke Asmaradana iki termasuk tembang Macapat. Tembang Macapat jumlahe ana 11. Masih kelingan ya, cek kelingan ya. Ana Dandang Gula, Pangkur, Sinom, Pocong, Kinanti, lan sak teruse ya. Wis iki lanjut nomor 2. Nomor 2. Ki ya digedhekke ben ketok cetho. Nomor 2. Guru Wilangan lan guru lagu tembang Asmaradana ing dhuwur yaiku ngaya, engko didelokne. Nomor 3. Titi laras tembang Asmaradana ing dhuwur yaiku anak titi laras. Titi laras iki padha karo notasi ya, padha karo apa jenenge? Nada. Tawa notasi padha karo kuwi. Iki titi laras ya. Titi larase yaiku masuk pelok patet barang. Nah, Asmaradana kuwi melu pet pelok patet barang. Itu berarti apa? D ya. Iya. Nomor 4, anggur kebu daging ira. Ya ning lagumu ya Asmaradana mau ya. Kang dikarepake tembung anggur ing tembung Asmaradana iki artine apa? Anggur ki artine padha karo luweh becik. Artine padha karo luweh becik. Nomor 5, yen pinangan pasti karam. Karam maksudnya ya. Tembung pinangan padha karo pinangan. Nah, yen pinangan pasti karam. Pinangan ini padha karo dipangan. Ono ra dipangan? Ono ya, C dipangan. Ya. Terus tembang ing ngisor iki kanggo pitakon 6 lolos. Saiki nomor 2 ya, guru wilangan lan guru lagu tembang Asmaradana ing dhuwur. Cara ngecake ben cepet ya, ben cepet ngerjak kene. Nah, karena iki pembahasan ning smartphone ben cepet ngene wae ca. Coba dilihat didelok pilihan ABCD. Nom iki 8 I kabeh berarti wis padha. Berarti engko carane ngecek ngene iki. Nah, sik tak entokne sik ya. Ki mau kecoret. Tunggu sedelok-sedelok. Tunggu sedelok. Iya, tak buka dhisik. Iya, cara ngerjake nomor 2 ben gampang ki ngene. Iya. Pilihan A B C D didelok. Sing pertama kok 8 I kabeh, berarti wis padha kabeh. Engko ben cepet ya. Mergone iki ning smartphone. Nomor 2 gotra 2 8 A kabeh. Ya, yes, berarti wis padha rek masalah. Gotro telu O A E E. Oh ya, yeah. Berarti engko telu ana O kambek ana A. Ha, didelok sik ya. Carane ngono wae engko ben cepet ya. Mergone ben wektune luwih singkat. Berarti O mbek A. Delok nomor 2 sik tak delok meneh ning dhuwur baleni tembang lagune. Baris ketelu mau ya, baris ketelu atau gotro ketelu. Nah, telai gotro ketelu. Gotro ketelu. Ya, gotro siji. Gotro loro, gotro telu. Nah. Gotro telu ki mun uripe padha lan apa ki? Beleni ya, urepe podo lan kebu. Ah, burne O. Ternyata guru lagune
O. Nah, huruf lagu ki huruf vokal ya ono O ya, berarti sing bener mburine O ya. Delok mau ya. Balik meneh ning soal nomor loro. Nah, iki langsung wis ketemu mau ya. Mau wis di apa jenenge dicek carane ngerjake. Neng siji podo, bari siji podo, gotro siji podo kabeh ya, gotro loro podo kabeh, berarti tak cerot kabeh lah, gotro telu ternyata nganggune mburine O ya, sing mburine O mong A. Nah iki kan B walu A, berarti iki salah, mong A iki yo apa jenenge E salah, sing bener O, berarti jawabane A. Nah carane ngono ben cepet. Nah esok kita dilanjut nomor telu, mes mau wes ya, nomor telu jenenge oke, pelok pantat barang. Nomor papat mau naik anggur iku padha karo luwih becik. Nah esok kita lanjut nomor lima mau yen pinangan iku padha karo dipangan, wes ya jawabane C. Nah saiki tembang sekar dandang gula. Nah dandang gula ya, aku mangsuli pitakon 6 sampai 8 ya iki ya. 6 guru wilangan tembang dandang gula ing dhuwur yaiku guru wilangan berarti di padha karo bahasa Indonesianya suku kata ya, dideloki suku katane ya, carane koyo mau meneh ben cepet didelok sik ya, carane cek gotro siji 10 pada 10 berarti wis ora usah ditung. Gotro loro pada 10 kabeh ora usah ditung. Gotro telu 8 pada kabeh ora usah ditung. Gotro papat. Nah, gotro papat ki ana sing beda. A7 BCD 8 ya, saya dicek ya. Cek mulai gotro papat. Berarti Pak Irfan munggah ning gotro papat. Nah iya, siji loro telu papat. Nah gotro papat berarti ki nanging kedah ginunggung. Nah ditok tulis, nah siji nging loro ke telu dah papat gilimo ginung 6 gung pitu. Nah berarti ono pitu, suku katane ono pitu ya, berarti guru wilangane ono pitu. Nomor 6 berarti jawabane yaiku A. Nah mau ya, wis ngerti kan, gampang ya. Ki mau wis gotro siji podo 10 berarti kan rak masalah, gotro loro podo 10 rak masalah, gotro telu podo 8 wis rak masalah. Lah gotro telu ternyata pitu, ki 8 berarti salah, ki 8 berarti salah, C ya salah, D 8 salah, sing betul A. Ha ngono carane ya. Saiki langsung nomor 7. Langsung wae nomor 7. Nanging kedah ginunggung, tembang ginunggung tegese apa? Ginunggung tegese apa? Yo sapa sing kelingan. Nanging kedah ginunggung tegese yaiku di alam. Ginunggung tegese di alam. Nah, berarti jawabane B. Nah, ya, ngono carane cah. Terus nomor 8. Nomor 8 tembang dandang gula ing dhuwur ana pirang gotro, ya ditung meneh. Gotro iki baris ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Berarti ana 10 gotro ya. Yo baleni goleki. 10 ana rak pilihane 10. Tembang dandang gula ing dhuwur ana 10 gotro, ana ya jawabane C. Nah, gampang ya. Gampang. Saiki dilanjut nomor 10. Nomor pira? Nomor 9. Nah, nomor 9 ya. Nomor 9 unggah kesik. Lagu Sekar Mijil. Nah, iki kang jawab nomor 9 sampai 11 ngene ya. Ah, pas. Lagu Sekar Mijil
Tembang mijil duweni watak. Nah, tembang macapat ana 11 mau kabeh siji-sijine duwe watak dhewe-dhewe. Saiki nek mijil watake apa? Mijil kuwi watake prihatin. Prihatin anggone golek ilmu kuwi jenenge mijil ana. Oh ya ana, berarti jawabane B. Nek sereng, serenge padha karo kejem, iki berarti watake tembang pangkur, diling-ling ya. Mele pangkur, pangkur. Pangkur ya ngene. Terus nek seneng, seneng tresno, terus grapia asih ki watake ki nanti. Ki nanti ya, tulis dhewe saya ki nanti. Terus nek cantas. Cantas iki kejem. Nah, iki lagu pangkur padha ki pangkur. Cantas ya. Wis ngono. Terus saiki nomor 10, tembang mijil ing dhuwur titilarase. Titilarase apa tembang mijil? Yaiku pelok patet barang. Ngono ya. Pelok patet barang. Pelok patet barang kuwi biasane 3, 2, 7, 6. Lu ro tu 6 ngono ya. Ya terus saiki nomor 11, guru wilangan lan guru lagu tembang mijil ing dhuwur yaiku. Digoleki nek guru lagune E. Oh ternyata SE kabeh ya wis berarti gerek goleki guru wilangane. Guru wilangane suku kata ya. Ya ditung. Si ro uga satri yo o a ora arane sat apa jenenge iki mau sira uga satriane nomor iki 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 berarti ana 10 suku katane utawa guru liwangane ana 10 10 e terakhir berarti jawabane ya ana B 10 e. Dilanjut nomor 11 ya, tiap posisi munggah nih nomor 11 iya patean tembang ingi sorki kanggo mangsuli pitakon 12 sampai 14 apa ki lagu Demak Beramal ya, lagu Demak Beramal tembang beramal cekakan soko tembung beramal cekakan soko apa. Oh ini ya slogan Demak Beramal. Baca-baca mesti ngerti ya. Nong kotane dhewe Demak Beramal ki bersih. Berki bersih. Terus ulangi B bersih, E elok, R rapi, A anggun, M maju, S aman, terus lestari. Berarti ndi? Huruf C. Ini ya pada-pada rapi. Rapi cembek di anggun mac. Oh ini kis yang salah, adil kis salah. Kis betul berarti betul C. Nah ya, ini kis salah, ini kis salah. Yang betul bersih, elok, rapi, anggun, maju, aman, lestari. Saya gotong royong marsudi pamrehe. Tembung marsudi tegese marsudi kis pada karo sergap nyambut gawe. Ono cah. Oh iya, ya huruf C. Marsudi kis sergap. Sergap anggene nyambut gawe. Terus nomor 14. 14. Munggah ya 14. Tembang Demak Beramal anggitane. Anggita iki padha karo pencipta. Sing nyiptake sapa? Yaiku Ki Tentrem Warseno. Ya. Ki Tentrem Warseno. Terus dilanjut nomor 15. Nomor 15 ya. Munggah. Iya. Cacahing gotro tembang sinom saben sak podo ono piro. Diling-ling tembang sinom kuwi sak podone ono piro. Ayo diling-ling wis sinau to cah? Bondo? Iya. Sinom kuwi sak podone ono songo. Berarti tembang sinom sapupuh dumadi saka pira-pira titik-titik saka padha. Lah iki mau padha. Padha iki padha karo bait.
tibaning swara ing pungkasaning gatra diarani gampang. Dene swara ing pungkasane paling keri yaiku guru lagu. Saiki padha karo paugerane ciri-cirine tembang macopat ya diantarane guru wilangan, guru lagu, terus guru gatra ya guru lagu iki. Terus guru wilangan, oh iya iki guru wilangan iku cacing wanda saben sak gatra ya toh. Nah, iling ya. Saben sak gatra padha karo sak baris ya. Berarti sono guru lagu, guru wilangan. Luk yaiku pangluhing. Pangluhing swara ing saben wanda. Ing sore iki kang diarani luk nduduk. Ah, luk iku dibagi ana papat. Yaiku tangga kesek ya, tangga kesek. Dibagi ana papat, papat tangga kesek. Yaiku ana luk nduduk. Nah, iki luk nduduk sing ditakoni ya. Luk nduduk kuwi on tulisane yaiku 23. Nah, dililing 23 ngarepe 23 terus 50 nemen ora? 23 50 nemen. Oh iya, C. Iki jenenge ya luk nduduk. Nah, iki ya, iki jenenge luk nduduk. Nek 235 ngarepe terus 356 iki jenenge luk nyeklek. Nah, luk nyeklek. Ya, mbek ngiling-ngiling sithik ya. Luk kuwi ana papat ya. Terus nek ngarepe 32 swidak 516 iki jenenge luk nibo. Nah, luk nibo. Nah. Ngono ya cah ya. Terus nek ngarepe 11 apa kuwi siji kuwi jenenge luk njujuk. Nah, iki berarti iki jenenge luk njujuk. Nek luk njujuk kuwi 11 52 13. Nah, ora ya berarti ya. Angkane kurang pas ya. Luk njujuk kuwi angkane pira mocah? 11 52 13. Ngono ya. Saiki langsung nomor 20. Tembang macopat iku cacahe ana 11. Nanging ana tembang loro. Ana tembang loro asale saka tembang tengahan. Nah, tembang iki kan ana telu. Ana tengahan, ana gedhe, ana macopat. Macopat iki padha tembang alit. Tembang alit cilik ya. Nah, tembang macopat kuwi ana sing asale saka tembang tengahan. Iku apa? Yaiku gambung lan megambuh lan megatruh. Nah, ana ya. Ana di iki gambuh lan megatruh. Ya wis lanjut nomor selikur. Nah, tembangnya ya tembang drumo. Kita pusik munggah. Nah, iki ge soal jawab selikur sampai padelikur ya. Ya. Sekar Durmo, Sekar Durmo. Tembang macopat Durmo sak padha ing dhuwur ana pirang gatra diitung ya. Yo. 1 2 3 4 5 6 7. Berarti ana 7 gatra. C. Nah, gampang ya. Tembang macopat duwe watak kang beda-beda. Yen tembang Durmo watake apa? Lah mau wis ya tak terangke mau ya. Watake tembang Durmo kuwi gualak. Nantangan, nesunan. Nah, ana ora? Nah, ya kubi. Ya ning cantang, cantas, kejem, nantang. Mau ning arep ya wis. Jenenge iki ciri-cirine tembang pang pangkur. Terus nek grap ya sumanak renyah iki jenenge si sinom. Nek watake apa iki? Seneng tresno iki nanti. Nah, nek iki kinanti. Nah, ngono ya. Wis lanjut nomor 23. Tak hapus dhisik, tak unggahke nomor 23. 23. Munggah. Iya, kita 23. Iya. 23. Ing badan priyangga, tembung priyangga tegese apa? Priyangga. Priyangga ki artine apa? Nah. Apa sing kelingan? Priyangga tegese apa? Priyangga berarti awake dhewe. Awake dhewe. C. Sakeh dirgama, tembung sakeh. Apa artine tegese? Nah, artine yaiku sakabehane, sakabehe. Nah, ngono ya. Terus lanjut tembang sekar sinom. Nah, mau ya. Sekar sinom.
Sekarsinom di Sekarsinom. Sekarsinom. Nah, iki ya. Selawi. Tembang sinom ing dhuwur cacah gotrone ana pira? Terus oh ya, goleki cacahe gotro. Ditung neh ya, Sekarsinom. Gampang nek gotro iki ya. Tinggal ngitung wae barise. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Jadi tembang sinom ana 9 ya. Ana 9. Iki jawabane A. Ya, iki terus nomor 26. Munggah. Iya. Ame mangun karjana tiasing. Titik-titik. Oh, kan nglanjuti ya. Ning kene ana kita. Lagu sinom iki, Sekar sinom iki. Saka kene iki kon nglanjuti. Ki titik-titik di sapa iki? Dipaske ya. Mangan di ngerteni artine. Nulodo laku utama tumrate wong tanah Jawi, wong agung ing ngeksi Bondo panambahan senopati Kepati Amarsudi sudane hawala nafsu benasu topo broto tanapi ing siang ratri amemangun karinak tiasing ya iku sesama. Nah, sesama ono rak sesama munggah ya munggah se iya ono ya iku sesama amemangun karinak tiasing sesama sesamane ya sesama. Terus nulodo laku utama tembung utama tegese utama. Nah, utama kuwi padha karo apik. Apik padha karo becik. Nah, 27A. Terus 28 sudane hawa lan nafsu. Tembung sudane padha karo sudo ki kalong. Kalong ki padha karo ngurangi. Adi ya, ngurangi. Terus nomor 29 guru wilangan lan guru laku tembang sinom ing dhuwur ya iku. Nah, carane kaya mau meneh wae ya. Tak delokke sik, tak unggahke ben ketok. Carane kaya mau. Nah, dicoret-coret ae, coret-coret ae. Tak paske sik. Nah. Ini ya. Sa ya iku ki ya. No A 8 walu A walu A wis padha walu A. Terus bar kuwi walu i padha sing gotra loro padha kirek nyoret terus walu A nah iki sing ketelu engko ternyata kene apa jenenge A I nah ngono ya. Terus sing kepapat II oh ngono ya. Terus sak durunge tak unggah kene delok sik nomor 30 ya. Pinesu topo broto, tembung topo broto tegese apa? Topo broto ya kok film-film kaya topo broto. Nah, topo broto ki padha karo wonge prihatin. Mergane cedhak karo sang kuwasa, berarti laku prihatin. C. Nah. Wis nek saiki nomor 29 ya, saiki munggah sik, berarti goleki gotra telu mbek gotra papat. Gotra telu gotra papat. Ah ben gampang mburine wae ya ora apa-apa. Sing dicek guru lagune ya. Yo. Cek guru lagune. Iya, guru lagune iki ya. Langsung tak goleki guru lagune. Nomor 1 kuwi A. Mau wis ora masalah ya, merci wis padha kabeh ya. Gotra 1 A, gotra 2 I. Gotro telu A, gotro papat I, gotro limo I, gotro enam U, gotro pitu A, gotro wolu I, gotro songo sesomo, mau sesama ya, berarti A. Wis, didelok mau sing wis podo, gotro siji podo, gotro loro podo, mulai gotro telu ya, berarti tak itu gotro telu ke apa? A I I U A berarti A I A I I A I A I I U A A I A I I U A ya diling-ling ya saya delok ning pilihane mau nomor 29 nah gitu ya A I A I
di A is benar ya. AI wis bener. Terus yang baris telu mau mbek papat AI meneh. AI berarti bener. AI bener, ambek B bener. Terus nah C mulai salah ya. AI kok dadi AA. Ki bener ki sing AA ki sing salah. Terus yang berarti C salah. Terus sing di AI, nah ini kok I ki salah. Wis C mbek D berarti salah. Saya dilanjutke meneh sing A mbek B mo ya. AI. Nah, langsung ketemu ya. I, ki sing bener ki. Nah, ki bener berarti iki salah. Berarti milih B. Nah, ngono ya caranya cah ya. Nah. Wis pilihan gandane wis rampung. Saiki tinggal pilih isian ya, isian mulai nomor 31 sampai 35. Nah, ngono ya cah ya. Langsung kerja ke 31 sampai 35. Tak bos dhisik. Munggah. Iya. Dipaske tulisane. Iya. Masuk kabeh. Nah, kan wong suli ya. Oke. Ya, nomor 31. Tembang macapat iku cacahe ana 11 tulisan loro wae kang duweni cacah gotra 3 utawa gotra 7 utawa luwih. Dadi tembang macapat sing gotrone akeh-akeh. 7, 8, 9, 10 ya. Mose sing luwih-luwih kan berarti 7, 8, 9, 10 lan seterusnya. Kon nulis loro wae. Nah, gampang ya. Sing dawa ki dandang gula. Ya wingis nyanyi-nyanyi ya. Wis nembang dandang gula kan akeh mau ya. 10 ya. Terus sinom, lah mau sinom songo ya ta akeh ya tulis wae. Dandang gula sinom ana meneh? Ana meneh Asmarandana Pangkur Durma ya kuwi sing gotrone akeh-akeh. Terus saiki nomor loro. Tembang macapat iku nomor loro ya tak lingkari nomor loro. Tembang macapat iku kawangku guru wilangan lan guru lagu apa tegese guru wilangan lan guru lagu. Ah mau wis ana pilihan ganda ya. Ning pilihan ABCD mos ana. Guru wilangan yaiku cacahing wanda saben gotra. Nek guru lagu yaiku tibaning swara ing saben pungkasane gotra. Nah, ngono ya. Wis lanjut nomor 33. Gampang ya. Tembang macapat kang cacahe ana 11 iku duweni watak kang beda-beda. Tulisen watake lagu tembang Asmarandana. Asmarandana. Jenenge wae Asmarandana. Asmara kan bahasa Indonesiane seneng ya berarti padha karo watake seneng, kesengsem, gandrung, aja uga iso sedih. Ha ya, kuwi Asmarandana ya. Jadi sengsem, gandrung, sedih. Ha nah, ngono ya. Saya lanjut nomor 34. Ah, jlentrehna tegese pines pinesu tapa brata tembang sinom ing dhuwur nganggo karma dhewe. Nah iki ya. Nah, ning lagu kuwi tembang sinom iki tulisan pinesu tapa brata. Pinesu maksud brata iki padha karo usaha kanthi cara prihatin. Nah, mergo mau kan tapa brata kan mau laku prihatin. Laku prihatin berarti usahane dilakokke secara prihatin. Nah, berarti ngelakoni usaha budidaya kanthi cara prihatin. Nah wis, saiki langsung terakhir nomor 65. Ing tembang Jawa ana patokan kanggo nembang kang diarani titilaras slendro lan titilaras melok. Titilaras apa kang dinuake tembang macapat ing sor iki? Nah, titilarasi padha karo mau ya notasi utawa nada ya. Lah iki 4555 54456 iki masuk titilaras slendro apa pelok. Nah, mau ya tak terangke ning pilihan ganda ABCD iki melune titilaras pelok. Nah, mel apa? Titilaras P
pelok. Nah, titik laras pelok. Pelok mau dibagi, pelok patet mau dibagi ono papat. Ono pelok patet 5, pelok patet 6, pelok patet barang, pelok patet manyuro ya. Ngono ya cah ya. Wis. Muga-muga manfaat sing disinoni bareng-bareng iki. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.